Enak Bagong. Oh, iki sopo? Lha kok iso macan? Kok aku iki arep ngemsi. Matane koyo sentolok. Lah nyapa kok bugang tekan kene to? Bagong. Iki Goreng. Lho matane mudhun. Kok kita wayang ngemsi niki lho penyanyi iki lho. Wayang ngemsi iki penyanyi. Mas. Nek tarif Malang Surabaya saiki piro? Iki dudu bes iki. Kok takon aku. Lha Pak Mas Budi bes Bagong. Oh iki bocah angger frustasi bar ditinggal rapi yo ngene iki lho, raine diurek-urek iki. Mangga. Lho iki apa karo Mas aku? Arep ngemsi sampean Ya, ngemsi iso. MC. Ya. Piye? Baik nah. Apa sadurunge urang apik? Kita tampilkan. Sapa? Sinden kita. Masuk. Loh, piye to? Kok kon mlebu Sinden kita bersama guyon maton masuk, Dik. Iya.